iki carita hikayat kang kaping kalih sing wasta Abdul Rojak kang putra Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Rojak angling anak praptong saestu maring Bapak Manira atakon dening alinge aras masa apa tuan waroda di aulia saya tolong kudang cenawit dan isunang ruhi yen isun tadi aulia nalik isuning une umum sadosoriris longa mengamangan ing manasa panan yang bocah ngaji risaksana nulia anna malaikat parapa mangka ngucap malaikat yang sake bocah ngaji sake bocah-bocah wana pandinggi dan baci Qur'ani rasa miki walauh iku sebab menermasanya nanti wali sakti ngusing malaikat mahoika lawan maliangan dikan sabang potin jalani lan maning sawiji masa duki sunening jalani semana isun lagi amang maning daulah sarai katoh mangkan isun lagi ing suarani malaikat andika emudin kang barokah mangkena isun miragi lewat tering nalai isun nonya muli ing wes mata nasari itu musan ijangjuk ing paling ibu Manira ing panglonsonan saking aji Manira miarsa mangkat sausi Manira dewasa ngelakoni agawe umot inges ma perintah nyepi ingin nalika sawidaru isun orang ngantuk sadalam min khawat saksana isun miragi anna sarang ngucap maring Manira mangkan mau cari suara Abdul Qadir jalani isun